Ayo Dek, sarek nesek. Oblak nesek. Iya. Iya. Sugeng rawuh Mas Andri.
sarangan kanca-kanca seni Iya. tari. STI. Oke. Iya. Pimpinan Bapak Usop Ojo bopo. tapi kon Ketokne tuwek. Saudara. Om. AO, AE. Le. Oper de jaran. Oke. Oh. Masuk po. Yen sinaman ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresna janur kuning langkung sapa wonge sing ra nandhang wuyung. Rasa tresna rinani
Jroning ati godho aku rina wengi pancen nyata yen sirupa ya ora mikayani nanging aku wis kebacut tresno angel gonku ngangon jati pamujiku mbok bisawa katakan setiaku katresnanku bos tresno kang satu Enak to, Du? enak panjak nyompret mangan Obat mulai merasuk. Ya. kaya Apa? ibu bunga rasa jroning ati katakan setiaku kang arep bejo godku urip
Mekaten kala wau setekel lelagon lara brata mliginipun dari Jawa Panglipur angelamun ing ati kok lara brata nggih. Mekaten kala wau dari Jawa Panglipur dumateng arsa Andi Sami kanthi Desa Mlilir RT 3 Pasar Kewan nggih utawi Pasar Sapi ingkang sampun inggih menika gadhah hajat amengeti ambal warsa Dirgahayu Republik Indonesia ingkang kaping 81 taun nggih 1945 tepat di tanggal 16 lekas kaping 8 menika taun 2026. Ya alhamdulillah menika saking rawakan saking kadang-kadang seni reog ST nggih Sanggar Tari Reog. Lah yo STI Sanggar Tari Iyok. Nggih menika kanthi pun pangarsani kadang kula lanang nggih menika Raka Mas Yusuf mliginipun sesarengan Mas Alip sone alhamdulillah kowe pangling Alip. Alip. Alip metu ya kae caine jobo. Ya alhamdulillah menika saged sowan wonten tlatah Desa Mlilir RT 3. Inggih menika nderek sowan kabiyantara ing siang punika. Ugi kang sengguya lan kadang-kadang nggih menika YouTuber multimedia. YouTuber apa Bos? Budaya Reog. Ingkang wonten dalem saged mirsani kanthi live streaming wonten ing Budaya Reog. Menika YouTuber. Wonten Mas Gantil TV. Gantil TV. Alhamdulillah. Kalian Rudy Production. Channel YouTube sing melestarikan Reog. Melestarikan budaya. Sugeng rawuh para YouTuber. Ugi pun kata lumben ngasem guyung lan kadang-kadang profesional audio inggih menika kagunganipun kadang kula lanang Raka Mas Alip ingkang mijil saking tlatah Kelingan ya. Kelingan pundi? Mlilir Mas. Mlilir ya. Mlilir. Omahmu lali lho Lip aku Lip. Mlilir. Si duwe ning ngarep. Mlilir tapi digondo ceweke ning Ndi? Candi Mulya. Oh Candi Mulya. Delopo? Nggih. Iki kabel ireng tambah nolo saja, Bro. Tambah nolo saja. Nyingkar nyingkur. Masa wis Kodang kuning. Kodang kuning mawon. Mah kalau kodang kuning. Pasar Mlilir kene nggon pasar kok. Dawang ayu. Ayo kabeh ning kene iki kok. Iya ora ana sing elek. Pepujane ati menayem. Iya, Mbak. Kaya ngene rasane wong nandhang asmara gong mbok tabuh ora aja mancing to waya nabuh gong bareng kok iki Dewa cah wataku welas kursine panitia kursine untuk mbak-mbak jadi
Jan ra ndelomokane. Ki anake sapa to iki anak? Ra ndelomok kabeh. Ra ndelomokane. Besok kapan kata jejer lan wong nggo kursi dhewe nek jejer nek jejer nggo kursi dhewe Dik Rosi sing di Rosi si Rosi ya wis aku nyeluk tok Tul, ya wah yo nyuwun sewu. Maksud iki kowe nyeluk iki tegese iki nyawer apa? gak aku nyeluk tok Beh, aku sing ngongkon galuh wong lanang perwira kok trimo nyeluk tok ora nukur Jer Basuki iki mawa aku bea sing lho. marai Alif lho tukang son lho Alip mulih. diumpama nona kodo tanpa prau sasat sorang ing jolo nyidam sari Sumpratmu nyangka ya ki apa nyurah rai duyo lah iya war masak mbok plak kae yen ing tawangon lintang wong ayu aku ngenteni kekamu takon ke bawar tambo janji-janji aku eling wong ayu sumajan rasane ati lintang-lintang anu ki ngomong apa ki lek larase rodok munggah saiki ki sitok yo serake nyapa dijal iki yen ing kawan nolintang cahayu
Inggih mangkaten kula setunggal lagon sampun katuraken mliginipun dari atas panglipur dumateng arsa niku sami ing siang menika wonten Desa Mlilir RT 3 ingkang sampun amengeti ambal warsa menika kamardikan menika amengeti Dirgahayu Republik Indonesia ingkang kaping 81 tahun menika tepat tanggal 16 menika sasenipun Agustus tahun 2026 nggih. Sugeng menika kagem panjenengan sedaya kagem para kadang sutresna ingkang tasih nderek umumkan wirunggan ing siang menika. Sugeng amirsani menika sesarengan kala sakadang ugi kang guyung kalian kadang-kadang profesional audio sound system. Soalnya apa iki lali aku? Soalnya apa, Bos? PMD audio nggih. Menika saged pangarusarengan ing isi menika sugeng amirsani sugeng midhangetaken kridanipun saking kadang-kadang seni reok sanggar ari yok wow ya cumangka sang Balakuswa cancut gumregut ngayahi karya hangeluri budaya reapa naraka mugya tansah ngrembaka